Berangkat belanja isian toko. Assalamualaikum. Iki sekitar jam 11 siang ya bes. Iki aku mangkat belanja nanggone toko gede babat melewati perbatasan iki mau. Dan ujung-ujungnya wes sampai tongone belokan kene iki sebelah pasar babat ya bes. Iki lurus terus meniku tikungan iki mau lanjut lurus lewati jalan gotong royong iku isek lurus terus. Nah, iki wis ape nyampe toko nih. Iki lho bes, toko sing tak kulai belanjaan toko ndek kene ndek depane masjid iki mau. Iki aku masuk nanggone tokone terus ngantri. Ndek kene iki ditakoni belanja apa wae, ditulis nanggone komputer. Mari ngono lek wis bar, kita keluar lagi pindah tempat ndek kene. Iki sing bagian kasir iku sing duwe toko iki mau. Ndas iki mang sing nakoni iku mau anak buahe. Wis bar kabeh, wis bar dijumplah bayar, ujuk-ujuke wis mari dijubukno kabeh. Wis mari kabeh diangkati bojoku digawa nanggone sepeda motor. Belanjaanku sithik ya bes, mau iki tok ora akeh-akeh. Setiap minggu ya pasti belanja. Wong emange tokone ora toko sembako gede, toko biasa. Jadi belanjane ya sithik-sithik. Kita kan menonjolkan pempes iku mau. Lan jelalahe wis sampai rel sepur iki melewati dalan jero dan sampai juga di Desa Sumur Agung. Masuk gapura iki mau lurus melewati dusun-dusun dan pada akhirnya kita sampai juga di depan rumah. Alhamdulillah.